maulud tahun gajah, gajah ibu di Siti Aminah, Ramani Sayyid Abdullah, Jarwon Siti Khadijah, Karo Siti Aisyah, Karo Siti Aisyah, Siti Saudah, Siti Ramlah, Siti Maimunah, Hindun Zainab, Siti Sofia, lan Siti Juwairiyah, Siti Juwairiyah, ya Putrani Sayyid Ibrahim, Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah, Umi Kulthum, Siti Zainab, Ruqayyah, Siti Fatimah, Ruqayyah, Siti Fatimah, salatullah, salamullah ala taha rasulillah, salamullah ala yasin habibillah, Hamzah Abbas iku pamane, Uthman Ali iku mantune, Abu Bakar Umar mara sepuhe, Madinah hijrah kubure, hijrah kubure, Hasan Hussein iku kudune, Abu Talib iku pamane, Abdul Muttalib iku simbahe, Sofiyah iku bibine, Sayyid Hashim iku buyute, Abdullah Manaf iku canggahe, Sayyid Qusay iku warene, Ilham udak siwure, Ilham udak siwure, salatullah, salamullah ala taha rasulillah, بالهادي رسول الله وكل مجاهد لله يا الله لأهل البدر يا الله. صلى على النبي محمد. صل عليه وعلى